Lur, tak melok omong tak melok kondong ya. Ya setengah cepat ngono lho lur. Encen lur ya. Sak bener-benere tingkah pola awake dhewe nek di matane wong sing gak seneng ambek awake dhewe. Mbuh. Bener bener olehmu nglakoni tetep salah. Mergo mong kuwi ambek awake dhewe ra seneng gething jembreng plus gak gedego. Ngono. Utawa ngono males mbek diapurane awake dhewe apa maneh aku sing modelanku bentukanku kaya genthong mlaku ngene iki sejene beda maneh nek mbek wong sing seneng karo awake dhewe walah lur sak srit kebaikane awake dhewe sak srit lho ya sak pucuke kukune awake dhewe wong sing apik mbek awake dhewe, seneng awake dhewe. Ning nglem awake kene ra karo-karuan. Mangkane nek jare aku, nek model-modelan konsep saiki, jaman saiki itu ya, wong jamane wis tuwek mekekek. Uyut ya to. Mending ayo seduluran kekancan bebalan ambek wong sing bener-bener menghargai awake dhewe. Iso ngajeni kehadirannya awake dhewe. Di saat susah lan senepe awake dhewe ora pas seneng tok. Iki bukan aku ngobong-ngobongi elek sampean-sampean kabeh lho ya. Soal apa? Nek sampeyan memaksakan awake dhewe nek wong sing gak seneng sing gething mbek awake dhewe, gak gedego mbek awake dhewe. Kuwi padha ae ula marani pentong ngono lho guys ya. Mending saiki konsep ae ngono. Nek enek wong sing gak seneng ambek awake dhewe wis cukup meneng ae. Nek kene butuh nyapa ya sapa? Butuh kene pamer jidal untuk abab alias guyu sumpah. Gak apa-apa, sapa nen apa ta apike piye berbuat amal sedekah senyum kuwi. Cuman umpama cara pas kene ngajak guyu, takok utawa nyapa cuma di encepi raine diplengosno mben gak apa-apa pasrahno mbek sing gawe urip Gusti Allah iling apa to Gusti Allah gak sare lan Gusti Allah sing nyekel isine donya iki ya to gak apa-apa karek nek sampean ndonga piye Gusti Allah titeni ae lawas gal diijabah kok kuwi tok ya pesenku nek sampean kabeh bye bye Mbak Ayu Cici Rahayu Asyikin Salam telak